Ora usah cerewet. Kok seto iki kon ngapane? Langkah ono ben urip nek kuwi kancaku. Urip neh langkah iki. Ro. Lah sampean ndak kerasane diluh ati. Eh, aja diputer, aja diputer. Padane ngarep, padane ngarep. Lho lali aku baru lali. Jangan tekan kuburan terus dicemplung ke? Dicemplung negot apa? New budaya Jawa. Maksudnya? Yo, kaya ngapa? Mas Percil, CS katuran minggah panggung. Percil iki lek munggah panggung, tek ora nganggo serampat, hilang jati diri, hilang ciri kasih. Ya cah, kaya ngapa? Serampat dados. Tidak iki yo ngono mil jarene nak ngono kuwi nggo tambah kesel dagelan jogetan pamito aku meneng lho Cil lah sampean gebreneng hahu hahu ora lah aku mau ngahu kuwi ngono ki lah yo aku katut sampean heeh sampean ki ndak usah berbicara panjang dan lebar Pak. Karena panjang
milik laki-laki. Kalau lebar. Milik perempuan. Ya apa to iki jane? Terus dalu niki acarane napa langsung tegese niku napa acarane napa kersane kula nggih ngertos. Paham napa mboten? Lah sampean dicalangri niki ngerti apa ora tujuane warga Sempu kuwi ngenekke apa? Lah kula nek teng mriki wis ping pindho apa ping pira ping. Lah iya. Sing kala wingi teng lapangan mriku to? Endi lapangane? Lapangane endi? Lah iya mari rono terus prapatan rono. Lah. Teng prapat teng lapangan niku nggih kula kalih jenengan. Niki dalu niki nggih kula kalih jenengan. Kurang penak piye masyarakat kene iki ngekeki nuwun sewu namanya ini rezeki yang luar biasa. Kula ngeten iki matur nuwun lho Pak. Tur nuwun karo sapa? Ya karo masyarakat no karo Mbah Lurah Pak Eko. Apa wis diweni? Urung. Lah ya kok matur nuwun. Ha engko timbane lali. Ngeras ngelengke. Ngelengke. Lah aku ngene iki mikir yang tak pikir iki sitok. Dadi matur nuwun karo iki Pak Mandung iki sing mau iki mau duduk iki sing sitoke. Oh lah bener. Lah ya wong tulisane. Kula niku teng mriki kalih mikir Pak Wijianto. Kok Pak Wijianto? Pak Wijianto, Wijianto Pak Eko Moden. Lah ngopo kok dadak mikir Moden? Yes, bentang oleh jodoneh lho Pak karo kowe. Aku ngono kuwi wis pikiran koyo ngene iki piye. Ning pancen tenan Mas Percil. Wong iki aku mau matur karo Pak Kasun karo bendahara. Wong lek pengin kondang kuwi kudu rabi ping pindho. Iya ta? Nggih. Heeh. Dadi nak aku kok sampean barang. Aku pindho. Jane pira? Pindho. Nah, dadi nak pengin kondang kudu rabi pindho, Pak. Pak Wiji. Lambe. Dadi Moden kondang, Moden Wijianto rabi pindho, kondang dadi. Wong nek sik rabi pisan belum punya nama. Dereng napa-napa. Lah kowe pira? Pisan. Kok rumah aku kuwi ora apik, kuwi aja diturun. Wong ngene iki tau kegagalan ngene iki. Nah. Jangan sampai kegagalannya terulang kembali. Loh, kegagalan awake dhewe kan mergo ndak ngemoi to, dimoi to ya. Ya saking wah berarti wancane ya awake dhewe mbiyen kere. Kok rumangsaku iki acarane bersih desa. Bersih desa. Membersihkan desanya iki jenenge tasyakuran. Tasyakuran lah iki sakantum la azidanaku wala ing kafartum in azabila sadid. Le, apa? Kuwi bagiane Gus Miftah, Gus Idam, kuwi bagiane kuwi ora usah ngono kuwi. Awak dhewe cukup ora usah sing muluk-muluk. Iki bagiane Mudin Wijianto. Ora ora usah ngono kuwi. Nah. Iki bagiane kuwi. Aku yo nduduhke karo Pak Wijianto kuwi lho Mbah Mudin Wijianto. Kowe gelem kowe gak dadi dagelan akhirnya dadi Mudin gelem. Gak urusane wong mati ae. Lah iya. Mudin ngurusi mati karo wong rabi ada ikilangan kok. Uang iki kudu sing ati-ati, kebak rasa syukur. Syukur khususe desa Sempu. Sempu mriki masyarakate gayeng tumplek blek bengi iki. Iki jenenge lek-lekan iki sing kaya ngene iki. Lek-lekan didongakne kabeh masyarakat Sempu diparingi rezeki ingkang barokah Allahumma. Amin. Yo iki lho, didongakne sing hadir bengi iki diparingi sehat Allahumma. Amin. Sing duwe sapi tambah sapine. Tambah sapine. Sing duwe wedhus tambah weduse. Sing duwe pitik tambah pitike. Sing duwe bojo tambah bojone. Iki lho diomongi. Lho amin iki lho. Sing tambah sakinah mawadah warohmah lan langgeng oleh omah-omahe. Mudine rung karan. Terus sing terakhir, sing duwe utang ndang lunas. Sing ngutangi lali. Apa mungkin? Apa mungkin? Masa mungkin Pak Murat gelem lali. Ora mungkin lali wong dhe utang-utange lali wis ora lali ngono lho Kang. Resep itu ndak ada. Ngene iki wis kula niku marem saestu. Sik gelem wayangan. Sing nonton akeh. Akeh. Ben taun acara rutin. Ini suatu luar biasa Pak Minto. Ya, patut untuk diajungi jempol khusus warga Sempu. Pemerintahan desa beserta warga masyarakat bener-bener nggone pengin ngrembakake budaya uga dasar nggone ngleluri kabudayan jumbuh karo para nenek moyang lan leluhure. Leres. Kaya ngene iki sebabe apa Percil kok bengi ki ning kene? Sebab ya wis lengganan iki wis dianggap sedulur dhewe karo warga masyarakat Sempu. Ya omong apa to? Sebab wis dibayar. Iki ra dibayar ora mungkin tekan kene aku iki. Iki to iki. Wis apa kae duit iki ngene iki apa nyapone kene? Sampeyan apa nyapone ini? Golek duit. Lho, iki dalang top ya iki. Sampeyan iki ya ngono lho Pak sampeyan. Simpel. Simpel, kok tak kuku lho sampean kula anggap guru, tak kula anggap bapak. Sampeyan arep nyapa? Yo ngene iki
nyambung seduluran tambah sedulur tuh, Pak. Cukup nyambung seduluran. Ya wes, kowe rasa bayaran berarti. Ayo kowe nyambung sedulur apa golek duwe? Pak Wijianto. Nyapong anu model, model urusi awake dhewe urung roke. Urusi awakmu iki lho. Sing penting seduluran ya, Pak. Lah iya. Ya sedulur sing duwe duit kuwi utama. Lah ngono kuwi. Oh, contonen koyo masyarakat kene iki lho, delok nek lungguh sakmono kae. Ya rukun, Mas. Ora rukun piye wayangane ning kene ora rukun kok ndi? Apa ya mungkin mencar kok kono-kono. Iki yang dinamakan kerukunan. Betul. Kabeh menjadi satu. Contoh Pak Minto. Iki Pak Minto dadi apa ngene iki? Dadi dalang, sopir. Betul dadi sopir. Sopire karo yoga Minto sopire lah penumpange. Lah iki masyarakat sakmene mbane iki. Oh ya madhep rene dhewe. Iya iki sopir kaya ngene iki. Iki sing ning ngarep tanggung jawab api eleke bengi iki ya perkara sitok iki menungsane. Dadi masyarakat slamet lan ora ya menungso sitok iki. Drijimu kuwi lho. Lho aku ngomong tenanan. Aku lak maca ngene iki tuwek lho omong aku. Nggih, Mbak. Ora lho. Ngono ya ngono aja nuding-nuding. Aku dadi sopir. Tanggung jawabku abot api elek bengi iki gumantung ning aku. Aku rampung bar ya padha mulih kabeh. Lah nyapa lho ra mulih apa pengen nunggoni sampean salin. Lho. Lah lek kowe gelem nunggoni? Gah men padha lanange ya nunggoni ya sing ngene-ngene iki. Eh. Kuwi nekku. Endi? Iki. Iki nekmu. Nekku. Lah kowe sita lho ngopeni sita lho biyen minggat ngopeni sampeyan kae. Mboten niki mosok dene sampean kabeh. Ya men iki ra dipikir. Ngomong sak ngomong karo dagelan dipikir. Iki lek sing merintah aku mesti budal, lek sing merintah awakmu ora karo wong budal. Orang karuan. Ustaz tenan. Ya engko dibuktekne ya. Ya. Sing merintah sampean karo aku budal di dibuktekne. Mesti budal aku. Oke. Okay. Ya. Oke. Okay. Ya, kok okay. Ngantek ki engko budal ki dalem kok ngomong tenan. Seksine awakmu le. Aku seksine. Wis, jajal sampean teko isik, jajal piye? Sama lak budale para sinden piye? Yo. Koe kok. Dok. Eh, sinden-sinden. Pak. Sampeyan kok. Nah, iki kok sampean tak kon nembang kudu gelem lho ya. Aja ngantek lek diperintah percil gelem mergo sing mbayari sampean iki kok buke cacah utawa rombongan Sekar Gadung. Percil rene mek wong tok mike ora nggawa. Kowe aja ngremehne aku. Aku iki kancane Mudin. Nah, kancane Mudin, Pak Wijianto. Apa kowe kon gotong wong mati? Nyapa gotong wong mati wong karo Pak Mudin aku wis omong-omongan wis iki sepakat wis salaman. Oke. Nek mengko nembang nyilih sinden nyilih gamelan titenono kowe. Iya ora apa-apa. Rene awak dhewe duwe musik dhewe kok. Piye komo? Sik nyantai. Iki iya lho. 0 4 mo 6 7 8 9. Enteng enteng. 6 9 mawon Mas Pecil ngatas. Tambahno sitok. Oh, nggih apa? Bocor sampean. Munggah. Ora usah. Lah aku lak mau ngene iki lalah-lalah aku wis ngerti bathuk-bathuk kaya ngene iki lak ditempleki dhuwit abang manut kaya ngene iki mun niteni niki riset riset sing kok nggih nempleki dhuwit apa wong kowe rung dibayar lah dhuwit mbok den tak jalukne iki saiki mboten ra nggo dhuwit ya Pak Eko no ya Mbah Lurah no Mbah Lurah ya ora nggo dhuwit karo ibuke ra oleh nggo dhuwit lurah iki lek nggo dhuwit engko polahe ra karu-karuan masa ora oleh buririn buririn ya buririn no aku duwe buririn sing masak luar biasa panganan apa lho sing ranyep anu mate sing ora pernah sedep oh panganan apa sing ora sedep panganan sedep kabeh dimasak buririn wis kono melu sing olah-olah ora apa-apa iya titen ana sampe mangan panganan buririn bolo-bolomu iki urusane bolo aku ora mangan apa-apa aku suwi ora mangan apa-apa apa ya mungkin dalang terus jalan sego goreng ya ora enak lah mulane kuwi aku ora butuh buririn yo eh bolo-bolo siji sampai sinden songo iki. Songo. Kowe manut aku apa manut dalangmu? Ayo jawab. Manut sapa? Manut aku apa manut dalang? Dalang. Oke, seurung. Ayo, mudar iki nek dagelan bosok cangkeme tenan iki kok. Urung. Nah. Wes, iki ora diwehne aja ngantek ora ditarik neh kaya diinginane ya. Langsung disai. Mosok nggih ngono sai, Pak. Alah, wis ta. Perjanjiane kok beda ta, Pak? Wis ta, lek gak dilungne satu-satu sak ono, wis. Awakmu kudune gelem berkorban lho, Pak, iki, Pak. Iki perang-perang tenanan lho iki. Ren, Ren, piye? Aku biasa lek bareng ngene terus dikekne aku neng lek dikekne. Ayo, mudar ana aku. Korban berjuang, aku duwe tak tambahi. Endi? Gonmu sitok-sitok ngene, anu isin aku. Alah, loro 2000 ngono karo masak. Tapi kan 2 lembar, Pak. 2 lembar apa 2000 mbok dudukne aku. 2000 iki kena nggo tuku permen. Aduh.
masamu sinden masuk angin kok piye? Loh, tambah 1000, loh, 5000. Tapi iki kan awake dhewe jeneng, maksudnya jeneng pertil masalahnya. Iki demi harkat dan martabat harga yo, diri. Yo. Iya. Yo. Wis ta. Siji ditarik wis 900 ilang. Kowe manut aku apa manut dalange? Manut aku apa manut dalange? Wis nyekel lho, Kak. Wis nyekel lho, Kak. Manut aku apa nyal dalange? Jangan mau itu kocok. Lek wis diwene manut Mas Percil. Ya. Heeh. Ngut anu aku susukno 50 ya. Mas, aja ngisini-sini. Masa yo mok kon nyusui 50. Ngene iki aku golek-golek kawo. Masukkan dalam ATM semua. Ya, masuk ATM. Ayo, masuk ATM. Eh, aja pokoke kono. Ayo masuk ATM, masuk ATM. Aja pokoke kono aku gak iso ngerokok. Tas ATM. Wong edian. Aja pokoke kono aku gak iso ngerokok. Wani yen awas mlebu kono kuwi. Wah, diangenane dikene tas lho kok saiki kene lho apa cuwengo. Yo ora apa-apa lho, Pak. Lah yo kancane kelangan dhuwit 1000. Harkat dan martabat. Harkat apa wong lurah ngenyange ra ukara iki kok. Yo buktikan pada lurah dan Pak Udin. Awak kalau ora apa-apa, Pak. Aku wong tenan, Pak. sing tatak. Tatak wae, wong lanang. Kancane Udin. Lah yo kancane aku tenan, Pak. Aja krembi-krembi. Lah kok sampeyan aku ikhlas dene. Ikhlas krembi-krembi. Uang iso dakoh ki penting, bengok-bengok si ngom dudu sitok turah. Tapi sebenarnya aku lo ngekene lo sih, kali tinjang aku. Ising karo Udin, sodakoh. Untung aku kajane Udin. Uang sabar-sabar, uang iso yang Udin. Sabar, inna lo hama asli. Aduh nangis, aku baru nangis. Uang lorong kamu nangis lagi. Udin, udah pura bapalai dan si angkrik. Jamin kaya melu nangis lagi, sesuatu yang ada wong luru biasa iki ya. Oh, ala dadi wong lanang abot e koyo ngene ta ya. Iki sebab apa kok? Iki sapa? Aku ngewangi nangis. Aja sedih, Mas. Aku melu sampean kok. Ya Allah. Tak pijeti, Mas. Tak pijeti. Eh, Pak Minto. Pak Minto. Rumah saya koyo ning karaoke, rumah saya. Masa koyo ning karaoke. Oke, Dan. Iki lho wis putine wis manut cinden-cinden nih. Awakmu bangga kudune. Iki wis manut karo aku. Kowe aja guyu kowe. Kancane entek sak yuta iki. Iki mau tak WA. Iya. Tak kon ngadeg nyenengke awakmu. Eh. Lek mek 100 rung iso gandengi nyanyi, lek sak saweran kas baru bisa menemani panjenengan. Ini omong ono lurah karo Udin sesuk dagelane liyane aku wae. Lah ngopo? Ketoke malah tekor aku. Harkat dan martabat harkat diengkolmu ngurusi harkat ning omah ratuku beras tapi bengi iki ning kene ning sepuluh nadanya pakai nada sepakat nyawa. Tidak pakai musik sekar gati awakmu mau wis omong lho ya kleru omong wis ayo si wong loro awak dhewe iki duwe son-sonan ya wis gak apa-apa Udin audio yo. Nggih, Pak, pokoke. Ya, coba. Ora apa-apa. Sembarang aku ora mbok kei ya ora apa-apa. Live perform Udin audio. Let's go. Audio, let's go. Ulo gada Udin audio. Wes nembang tetep pakai Udin audio. Mati. Aman ya aja ngono lho, Pak. Carane ngono cangkeme dagelan bosok lho. Kono 150 nggih musik nyeket-nyeket. Masalah, Pak. Pak wewe ngeraki dhuwit aku sesuk selikur acara omah. Harkat dan martabat harga diri. Selikur apa selikur? Aku nanggap jane. Waduh. Iki iki wis iki. Ya, nadane aku njaluk nada. Keyboard tok wis keyboard loro. Ya, nadane. Piro cah? 100. Keyboard tok. Timboy 3 lembar wis. Aku njaluk turu. Wis penting duit. Aku melurun lho, Pak. Iya. Suwon-suwon wis. Aja nganti ngisi-ngisini grup. Apa mau piro 2 lembar? 2 lembar. Aku 3 lembar. Ya, aja ngisi-ngisini grup model le. Iki tak filter lho ya. Nggih.
lek engko ketoke antara niki bot sampean sambung nembang apik kibot lanjut ning lek apik mudin audio tetep pakai cangkem sampean wong loro. Pak, cangkeme buasa lho. Ngono iki bot. Jajal sampean. Sone opo le? Mudin audio. Let's go. Iki son-sonan, saiki iki ngene iki Pak. Saiki son horek, Pak. Son horek mansamu. Pakai E. Keyboardnya E. Iki kersane sami-sami anu Pak nggih jenenge nyambut gawe bareng Pak nggih. Heh. Iku sak anu lho, Pak. Nyun nyambut paling ngono. Legane atine panjenengan. Keyboard tok lho, cok, keyboard tok. Kosok keyboard tok, Pak. Yo ngangge cangkeme kuwi. Karo ketipung dute tok e ketipung ketipung dute. Ya, ketipunge ngangge kuwi. Hah? Masa kendangnya aku? Enggak, gitu. Ya, ya, pokoknya awak dhewe loro yo melu kerja ngono. Ya, wis wis kowe grupku kowe. Ya. Ayo. Eh, loro grupku wis tabon lho kowe mau. Eh, sing telung lembar wis sita-sita ngono. Ora 3000 kowe. Ayo, ayo. Yen kowe jaluk lebih mending aku sing nale. Aku saking mesake karo sampean mulai ngendangi cangkeme ngantek kaya ngono tak bantu sinden sitok. Nah, iki lho pokale. Ngerti kan, Dok? Diah sik. Sing ndi, Pak? Iki diah iki. Wah, iki lho bokonge bunder iki. Masa? Heeh. Wah, ya. Mbok jajalan kon goyang dumpu sik jare kendang ngono. Kenek, Pak. Kenek. Mas, goyang dumpu. Wis sowan ya sangone ya. Iya, iya, Dok. Kalau kene kene ya. Madeporono, Dok. Madeporono. Madeporono. Heeh. Heeh. Goyang dumpu, Dok, ben digendangi Mas Percil. Kenapa apa kok mau kon Madeporono, Pak? Ora apa-apa pengen roh, Dok. Ayo coba. Tok tulu dong tak dong tung tok tak tok tu dong tak dong tung tok tak gedet tak gedet tu tok tung tok tak tung tok tak tok tung tok tak dong tung tok tak tok tung tok tak pak meripat mundur ke rumah aku ngapa tak mas jajarin dok pak ewe ana bokong pun jajar tak ndelok mawes bobok mawes bobok ngawak mulu mas kendangi mas Percil kendangi jajal tak dedet tak dedet tak tok tung tok tak dong tung tok tak tok dedet tak dedet tak dedet tak dedet tak dedet tak dedet astagfirullahaladzim mas madepore ini lurah karo mudin ben kita nah ayo ya ben mas aku ben duwe kira-kira somben pilihane kaya piye lha urung ngalah iki lho sing kalah iki lho sing nyalah iki dalangmu iki lho keren aku kok tertarik to Pak karo iki. Lah iya. Iki joget emang koyo ngono kuwi. Koyo ngono kuwi. Apa nembang barang ya penak. Wes penak sembarange penak. Umpamane umpamane sampe nembang koyo aku karo Dole Slendemu iso ora? Bisa. Karo joget ya jajal. Karo sing ngene-ngene? Ya, heeh. Oh, Rata maju, Dok. Eh. Dalam. Diahe kon madhep rene bokonge bili sawang. Oh iya. Kalaya. Masa ki? Nah. Masa blok iki ngateni? Sosok jarang to, sinden kok mbokongi aja. Lah iya, ya khusus iki tok ya. Masa blok iki ngateni niku? Ben. Heeh, gak apa-apa. Kendangan ora rodok suwe cangkemmu. Mojen out you. Hei, ora nggae kuwi. Ora kuwi. Ya wis. Mojen. Ya ya. Yo. Yo. Hien kowe tong dulu tok. Aja diputer, aja diputer. Padahal ning ngarep, padahal ning ngarep. Mati rasa. Astagfirullahaladzim. Aduh kaya ngene karo Gus Hitam itu ya aku. Aja Astagfirullahaladzim. Urusamu ki lak dalangi Mas Percil dalam mesakno aku pirang-pirang kuwi menyawang debok nggih pun dalang niku nggih sampun ditakdirke ngoten niku aku tak golek vitamin malah vitamin barang ngene lho gentenan Pak aku suwi ra tau ketemu iki lho Pak kuwi ya gentenan lho Pak ngono kuwi Pak sampean lho bengi tapi aku ngadep debok e ya lek ngono Pak minta ditutupi iki Mas Lentem kan ganti Mas Percil ta oh. Wes ganti Mas Percil, Pak minta wes ya. Nadane sing bener Mas. Jajal karo kendang Mas, jajal karo kendang dangdut jajal Pak.
coba yen kowe dendang dut karo nyanyi ya Mbak Jecel karo ngeses ya karo ngeses yen kowe jaluk lebih kayak ngkel pedesan ya Mbak iya ayo coba coba ayo yen kowe jaluk lebih ngeses Mbak yen wis kembali rasa Pak Wito sama dong cuma ngenangin aku yang menengok saya Pak kancan ini yo ben untuk vitamin ini kok kayak banyak telong sasi ngejak kilo maksudnya kilo ngesesnya biaya dulu andur kono Pak Wito ngeses dulu andur kono kejarnya kita tunaku jangan ngeses andur sama Thomas yen ko coba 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 yen coba coba yen kowe celok lebih semending aku singale yen wis mati rasa hendang kleru iki iki ketoke sinden iki turunan ulo liane Pak apa to Mas ngesese kakean liane Pak liane iki Pak milio dhewe aku ora ngerti liane iki ngesese enak Pak iki apa iki Pak? Iki lho, iki lho Pak. Lah iki lha sing lho. Ngesese peleng penak ka lho. Sing di? Lor dhewe. Ya ampun. Pak, masalah. Iki ora ngeses kuwi galon kuwi. Kuwi ngembes kuwi masamu. Udah wis diwakili kae lho mbok. Iki jajal jajal kene kene jajal sing iki. Aku pengen sing iki. Aku pengen ngene iki, pengen rodok Pak. Mate nadane ngesese kudu yen kowe jaluk lebe. Amandik ngono lho. Dadi ora terus sing turunan ulo kuwi jenenge. Eh pamoe. Nuwun sewu, Pak Minto. Mas Percil kebablasan mboten kula bukakne lawang mengke pokoke. Sinten niku? Sapa iki, Pak? Deni. Kula Deni, Pak Minto. Deni sapa to, Kang? Iki bojomu protesi, ayo. Bojoku e. Alah ora masalah, wis enek ngenek ngenekan iki lho. Enek barkat dan martabat harga diri Percil. Aku lan mati sentak nopo wedi le aku le tenan aku lan ngene kaya-kaya aku iki. Kudule sing kuwat. Kuat-kuat apa dengkulmu yo mulih ra digan tutupi lawange bongko tenan. Duit 100 wis nyebar lho iki Mas. Ndak Nduk, Den, iki mung ning panggung. Nah, sama ngomong ngono Pak ya. Ngapusi, Mbak, ngapusi wong iki mau ngomong aku tenanan kok. Pancen dadi bojone dagelan iki yo ngono kuwi lek ning omah iki nekmu kaya wong iki pitik lek ning jaba kuwi pitike sapa-sapa ngono ya. Omong ngono gak pitik Pak. Dadi duwe bojo dagelan kaya kaya padha duwe bojo lurah. Ya. Ah, lek nang omah ya bojomu. Ya. Lurah dagelan nek nang jaba kuwi ya bojone sapa-sapa. Iya, enggak. Sampun, niku nelpone ngoten to. Omong ana padha karo ngiku kirik to, Pak ya. Iya, ora. Kok rumangsa kowe yen kowe sik rada anu ya. Sinten sinten adane, Mas? Adane, Mas. Coba coba. Coba. Ngeses, Mas. Iya. Yen kowe jalapi mending aku semati rasa gak piye ta iki malah kaya wong mengi kok iki gak kene lah kurang Mas hei Pak Mi sindene sampean kene malah kaya wong mengi kaya wong kena covid aja jadi aku jol iki ya iki lho iki pas kene iso waiki pripun obrut Masa tobrut? Cek, ya, sampean ngerti tobrut enggak Mas? Roh. Apa? Tobrut ini, ya gue tak kayak, gue tak WhatsApp. Oh, WhatsApp. Iya. Alias tebrut. Karo. Ah. Ah, ya karo ngono ya Mbak, karo ngono. Iyen kowen jaluk lebih. Ah. Aku jaluk dulu gak, aku pengen roh, adem-adem mau, ayo. Iya. Ayo, nadane. Iyen. Lul. Pak, iki ketoke gendeng iki, Pak. Iki gendeng iki. Lah nyapa? Jolone Pak Purnomo iki. Tak iso ngono. Lah urung nyanyi. Eh, ban iki sumeh Mas Grapyak. Sumeh. Sumeh apa iki gendeng iki? Aduh, dalange gendeng ya. Malah, malah. Nular rak ketoke. Yah. Ayo coba. Yen kowe jaluk lebe. Man aku sing ale. Kok iso lah kok mandek. Eh, sampean kok sindene kok api-api gumun aku. Ah, domong ya. Tenan aku takoni wis kabeh iki milih sampean dhek sing salah. Iki sapa lah sing? Oh, urung kaya. Sing apit.
Ngenyek iki. Ngene, ngene. Pripun to? Eh, kowe opo ra? Piye? Kowe opo ra? Iki rene nggowo Mas. Mas opo? Lah iki Mas iki. Iki Mas. Eh, ngene. Jajal pengen roh aku. Ayo. Yuk, iki opo Masmu to? Ya duduk. Ayo coba. Roto Masu, roto apa? Wah. Ayo. Iyen sama nama, apa kuih man? Mojen audio. Orang kayak kuih. Lagi lo kayak dong. Ayo coba. Iya. Madepe ganti. Madepe rono. Wih sama madepe apa pun kita ong kuih gede. Ayo. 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 Kangen di. Yuk. Iyen. Nada. Iyen. Di api-api bit. Di api-api bit. Sing api. Yuk ngaku keses-neses. Kepolosanmu. Ya. Polos. Ojo ginawe gawe ketok kepolosanmu ketok jati dirine Pipit lek njuget ngene. Nah, karo nadane lho ngeses-ngeses iki. Iyen kowe calon sake lombok gul gul sik Mas mati lagu apa to sing nggih tak rungokke kowe nembang iki padahal sing muni tutuk lho ya nggih kok usah krosok oh kula ngempet kresek malah nggih kok ngempet kresek berarti lak nyanyi rada gembira bisa Pak nggih oh saged ngoten nggih bisa berarti metronome agak dikoplokne jajal coba pengen roh yuk tung tung deng tak tung tung wes Pak Sakon horek aja Pak panggunge horek sik tenan iki gak son horek tapi panggung horek iki ndak kena Pak kena Pak anu Pak sik anu sik sendel sitok sing nyanyi asli Pak apa tembange apa manut jeneng ya nduk ngateko mita sing ndi Pak cilik iki sing ndi iki ya wah ila benam goyangane iso kondo ngono kuwi kan peh mak ki turunan Cina eh Jepang kok Cina Jepang heeh berarti nak ngomong lagi ngeten itu iya Jepang lah oh. Jepang mana kuih orang enak Jepang ayy kumbawa anak ta arigato gozaimasu ayy kebelet deh mak agak maju deh nembang apa dok parang asma sinten deh dipun tembang ake nami kulo Mita Mita okay. Mita asli Mita Hiromi Kano oh Mita Hiromi Kano iya Mita asli sangeng Tulungagung kok Jepang loh turunan Jepang zaman penjajahan Jepang Indonesia oh anak bapaknya sejenis rumput gitu ndok eh kok rumput eh rumput Jepang bapaknya rumput iya nembang ya ndok okay. Nembang sama nape nembang apa yang paling sama seneng apa coba pengen roh mada berenda mbak mbak apa duet sama om boleh oke okay. Om senengane tembange Lintang Asmara. Tak bisi. Lintang Asmara. Lagu wajib. Ini. Wajib. Nadane bro, nadane. Nadane bro. Mojen audio. Wes ora ge kuwi karo Mas aku kok mau mutin. Lah aku kadung seneng audione mutin lah aku. Iya. Wong ayu tresna kinar ya tambah susah ya mbak sami-sami masa Jepang kudu ngono eh kowe iki tak cekel kene iki tanganmu sing kiwa lah kene iki ngejak silaturahmi ya iya apa salaman kan aduh omongan lho omongan dadi awakmu nak dicedhaki penyanyi pria kamu kan penyanyi wanita jadi mak plek ngene lah berarti tangan kanan dengan tangan kiri ngene iki terus mak plek ngene ya lho ya sir nang sampean deling ngene Mak ya apa ayo coba contohno wong ayu tresna mungkin aryo tondo susah jroning pateku
ini kok dermo lem nggih. Isine kowe iki sapa ora? Kowe iki sapa ora? Kaya sendhek ngene ning omah ngono. Heeh, isa, isa. Sendhek omah wingi. Matur Mbah Nuwun, gendut minta. Ya ya ampun. Ajebul minta gandeng karo senem kok ya lek enak. Nggih, sae niki nduk minta niki cahe cilik, suarane apik. Joget yo demes. Actingnya nggih angsal. Ya dadi dadi elok banget. Sangat mendukung. Nuwun sewu. Wonten Ibu Wijianto. Hah? Apa iki ta? Calone. Calone mudun ya iki. Masalah. Sugeng dalu. Mikir di Bunyai. Bunyai apa? Bocah. Ya ampun, sapa iki? Napa? Sapa? Pae. Mosok panglingal kula, Pak. Kok malah cantik. Lho cantike kados ngeten, ya ampun. Ya Allah, bokonge. Ya ampun. Kalau ingin nembe kula sontekne niki. Sontek apa? Sontek apa? Ini bidan to, Mas? Iki ya silikon. Nggih, anu silikon. Silikon kula tambahi. Kan iki maune trepes to anu, Pak. Heeh. Kula anu sik to, bedelne ngalahke bokonge diah lho. Nggih. Niki. Joget dopo nggih saged to. Termasuk bok brut. Apa? Bok brut. Biasanya kan tobrut niki bok brut. Lah kok ya bok brut. Brutal. Nuwun sewu, Dik. Pripun, Mas? Menika ngertos to acaranipun napa? Nggih, menika nggih sampun ditulis wonten ing banner-banner. Iji. Acara tasyakuran. Syakuran napa, Mbak Yu? Memperingati kemenangan Spanyol atas Inggris. Sanes niku. Malah Euro. Wah, kita iki pesindian pecinta bola iki. Nggih, sanes niku termasuk. Lah napa, Mas? Bersih desa. Bersih desa. Kalian Mbah Lurah Pak Eko. Pak Eko Suroso. Nggih, lero. Bu Ririn. Bu Ririn. Nggih ta? Kok wis kenal? Maca tulisan mburi mau. Mas iki yo kenal. Yo kenal to Mas wong jenenge diundang ning ngene iki yo karo piantune nggih tepang. Jenengan bareng asma sinten, Mbok? Bileh Nek piantun anu daerah kene iki ya wis ngerti to Mas daerah Sempu kene iki. Barangkali ada yang belum kenal kali panjenengan, urung tepung kali asma panjenengan. Anu sinden kuwi kocluk kok. Hah? Kocluk sinden. Lah opo? Lah aku meneng-meneng ngomong-ngomong. Lah kok sikile iso dikitek matane becek kaya cathengen matane. Eh, Tiano. Aku ini ya ireng iki tak ireng jempolku. Kuwi opo kepethik anoe. Nek petik. Bandar kota iki, Mas. Pareng asma sinten? Nggih dipun tepangaken warga masyarakat Desa Sempu nami kula Nyiliti. Nyiliti sinten? Nyiliti Pak Mudin. Wah, nyiliti Pak Mudin. Ngawur e. Yo aku iki lah yo calone Bu Mudin ya aku to. Piye to sampean iki? Aduh. Ya aku Bu Wijanto ya. Kowe lek arep dinikah Pak Mudin kudu iso dadi imam lho. Iya. Kok imam iki kedae kan kakung to? Lho. Lek jamaah putri? Oh, kula putri jamaah nggih, putri ngaten. Nggih, nggih saged. Berarti awakmu iso. Ya iso to, Mas. Lah kok lek Mudin ki ngurusi nikah. Nikah. Ya. Wong mati. Wong mati. Ya aku ya sok-sok ngurusi wong mati to, Mas. Carane piye to, Mbak Yu, pertama ngono kuwi? Umpama nek wong mati ngono kuwi langsung dipiane, diapane sih? Ya langsung mati terus didusi. Didusi. Ya ning ngendi? Ya ning gone laut, apa ning gone kali ngono to, Mas. Aku takon gone ngono kae lho kotakan ditutupi kain kae, satir ngono kae. Satir. Sing pertama sing digrujuki apa nih sih, Mbak? Ya sing digrujuk ya anune to, Mas. Iki apa? Maksudnya kok sirah? Sirah. Dun mengisor. Disabun. Disabun. Sabunnya apa, Mbak? Sabun kodok. Ini bener sih, Mas. Ini takon tenanan loh. Terus yang paling penting yang disabunnya apa nih? Ini barang sing Martin. Sing tertutup. Tutup. Ngeri nak ngecuti. Sama napal berarti ya? Napal toh. Ngecuti ini ngotor ini nganggu apa toh? Yo nganggu banyu toh. Banyu apa? Banyu aki. Yo banyu putih kok. Rotol ya, Be. Terus banyune biasanya diwenehi apa ngono kuwi? Ya diwenehi kembang. Kembang apa? Kembang api ben gledhos mayite. Kuwi kok ditakone iki lho. Aku ya takon ngono lho. Ya ditakon. Ono kuwi ya ditutupi po tetep utuh. Ya ditutupi. Tutupi apa? Godhong gedhang ben dikira lemper.
aku takon tenanan. Takon tenanan lho kene iki ra roh. Mayit kudune amu ya ning Rembang lho ya. Berarti dibuntel, buntel kain ya. Kertas minyak iki, Mas. Maksudnya nabar tidur sih kan. Maksudnya iki lho dibuntel. Kain mori. Kain mori. Mari ngono terus ditaleni. Ditaleni. Taleni apa, Mbak? Ditaleni kawat to, Mas, ben kenceng. Wah, berarti kuwenceng lho ya. Kain putih iki lho tali. Turane mori. Mari ngono terus ditumpakne. Ditumpakne dokar to, Mas. Walah. Jubengne nang pasar. Mas. Bandoso. Bandoso. Bandoso rodo papat. Rodo papat. Rupane? Rupane buta. Menungsa. Menungsa. Mari ngono dibudalne. Dibudalne ning ndi? Nenggone mall. Blonjo, Mas. Wong-wong dhewe wedi kan blonjo. Iki apa to kowe iki dilulu ora roh lho kowe. Ya ning kuburan. Ya iya di kubure ya. Ya nek kan kuburan terus dicemplungke. Dicemplungne got ta, Pak? Ben go dolanan dak cilik-cilik. Dene golek le bolongan iki wis dicepakne to, Pak? Gantung ibu model diamput lek ngono kuwi. Cepuri kuwi, Mas. Ora mungkin dadi kowe. Lho, ya aku jelas sampean makili Pak Wijanto nek pas sibuk ya aku to, Mas. Sing imam dadi imam aku. Mimpin salat ya aku. Ya ora mimpin salat ya lanang. Imam kok wedok. Yo jagani kanggo ibu-ibu. Tapi nuwun sewu berarti awakmu ya paham ya, Mbak? Ya paham. Iki acara bersih desa ya paham. Bersih desa. Bersih desa iki apa jenenge? Bersih desa iki anu cara basane iki ya ngresiki saka Sukerta. Ya paham lho. Berdesa iki diresi piye ben apik dadi desa sing makmur. Ya paham. Mulya. Dadi diresiki kabeh. Mulya lan tinata. Iki tulung agung to iki. Iki tulung agung ya, Pak. Tapi nuwun sewu, berarti sampean wis apal, Mbak ya? Ya apal. Sampean asline ndi to kok koyo rumah sakit? Aku yang bolo dewa to, Mas. Alah, alah. Lho. Masa alah soko jebak. Ya Allah, takoki to kan. Pak Wijanto iki kenal. Alah, ora jan kok Facebook, Mas. Ora. Lah kok meneh kok bolo dewa mau? Bolo dewa. Lah iya. Bolo dewa kuwi ndi to, Pak? Bolo dewa iki. Aja sik cilik, aja. Pantes ngono. Aja sik cilik, aja, aja. Ning kono aku jual beli. Jual beli apa? Jual beli online, Mas. Apa? Produke apa? Proto. Kroto iki pakan. Kroto iki pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Pak Wijanto. Mas aku. Ning ya cowilik, Mas. Manuk ocehan. Ocehan cilik anu kademen iki lho, Pak. Heeh. Pokoke iki kok ketok remuk to den bengi iki kok. Nembang ya, Mbak. Ketok arep pensiun sing yo mudi. Sik, Mas, iki diselingi. Nggih. Selingi Gambyong mumpung anak senior Gambyong. Heeh, coba. Ayo. Coba. Sinten sing gambyong? Iki lho cacah iki lho. Niki to? Iki. Lah ngene iki sing latih kak kula sta. Lah iya berarti pinter joget. Sing ngomong sapa? Lho kowe nglatih. Lah kowe sing latih iki wis disedot ngono kopong Mas kene iki. Gak ana apa-apa. Iso kopong iki jane banyu wae ilmu. Gambyong napa niki? Anu. Pak. Gambyonge napa? Kok ono gambyonge apa? Engko ndak mudeng. Mari lah kemari ya toh sing tak ajarne. Umumnya gambyong mari kangen. Lah iya mari kangen akeh toh gambyong iki koso. Heeh. Engko bablas ning Jaipongan. Oh sakit nggih? Oh iso. Nggih nggih. Yuk. Ya. Buka anu kendang, Pak. Tuling dak. Latihan sik to, Mas? Iya no, iki ditoto sik. Dicontoni, dicontoni engko ndak kene ndak pas. Jerene do apa padha? Heeh. Nyelik, Mas. Mbak. Kowe nyapa? Tak go turu. Kowe nyontoni. Sampure abang kabeh awakmu kok nyelik sing ungu. Lah ora enek lho, enek ya iki lho. Enek kae lho, sampur. Arep nyapa kaya arep adus ning kali to. Bangkur. Ya iki lah aku arep ngedusi. Ngedusi siapa? Bangkur wi. Wi to. Mari kangen. Oh, mari kangen. Ya ya, budal budal. Iso. Tap tap buri. Anu sebeng, Mas. Kok sebeng? Toprak apa piye wong ki wayangan kok sayang. Mate metu ngono lho, Mas. Ah, iya kene. Ning coba coba coba. Nah, contoh iki anu cekedik mawon, metune mawon, medale mawon, ya. Lho, mike mbok dhelek. Lah, ya menika mentok menika mentok sing apik lho lho. Ayo sing apik. Ayo sing apik. Nah, yo iso lho. Nah, yo apik lho.
Lah, kok nyerai to, Pak? Apik ngono lho. Kok rumangsaku lak ngene kan iki. Munyelone. Krung-krung kok munyer terus. Terus nih, langsung. Totoh. Barisannya ditotoh. Gambyong menika kasana budaya. Bablas kip, jaipong, bacing, luncat. Yanto Devia Munut Kulung Agung. Masinyo Padangan. Mas Panji Asmoro Taiwan. Mas Solikan Guru Mas Tolkiem. Pareu Gimas Gawer. Mas Pare Sugiono yang saking Surabaya.
Siko Waluyo Sri Katon, Bapak Sumeh ingin wonten ngepeh tanggung gunung. Gumbah Didik Kirnoto Tunggul Sari Tulungagung. Tayupan. Bajing luncat malah tayup lho. Beda. Lah aku jatahe kan gambyong mau. Mari kangen. Jebol kae. Jebol. Ora jebol. Katoke Pak Ujianto iki Pak jebol, Mas. Niki sampun diaturaken menika wae bajing luncat. Ana pira-pira pundutan tembang, Mas? Nggih, monggo diaturaken pancange. Menika saking sugeng pepanggihan lumantar Campursari Sekar Gadung. Wonten ing dalu menika saking kula Pak Baweh saking tlatah Margorejo Manggis ngancar grup pandemen gending Campursari Sekar Gadung. Badhe nyuwun gending ninggal katresnan gene menika katur kagem Pak Mulyani sugeng midhangetaken minangka jambining sayah matur suwun. Menika Pak Surani minta gubuk asmara kaliyan Caping Gunung. Caping Gunung, oh nggih. Mas Percil iki ana pundutan saka Bapak Kades. Pak Eko Suroso ngersake pragmenan Sarip Tambak Yoso. Saestu kula niku jan kula tenggol niku. Hah? Kula tenggol. Mosok niku saestu permintaan saking Pak Kades nggih. Iya, sangka Pak Kades karo Bu Lurah iki mau. Lakone napa? Sarip Tambak Yoso. Ayo. Saripe sinten iki? Saripe sinten? Lah terserah sampean sapa. Iya, iya. Londone sapa to? Londone. Londone yo anu ndi ireng-ireng mute. Sarip Londo mboke. Heeh. Wis dapuk apa? Ya aku ya genah to. Sopo? Londo. Lho, lah saripe? Sarip awakmu lho saripmu. Aku gak mboke ya, Mas. Mbok iki anak iki gedhi iki. Gedhi iki. Duh. Oh, iki mboke pipit. Mosok mboke gedhi? Ya no, sarip ya nggih brengos. Oh, ben kita lanang. Ya. Londo. Londo. Kereng ora aku, Mas? Kereng, susu kereng iki. Awakmu sapa saripe ya? Sarip. Sarip ya. Ya to. Sarip. Sok ki anu kan anu to Pak cara wong Mas Mas nyapo bringos ndeledek tekan dindi lho lha aku apa karo Pak Mintoe sarip wis ya kereng ora kereng iki lumayan iki ya wis Pak wis ilang kereng Pak saripe pun wah kaya kucing ngono sarip apa kucing sarip kuwi nek dandani piye iki brengos yo ngene iki sarip yo ben kita kereng sarip kereng yo ngene iki. Mosok bringos sekar. Nah, wis, ayo, wis sarip. Ayo, ayo. Sarip Tambak Yoso, yo. Adikan cici sapa? Boe. Boe ketekan awakmu kok tak tekan. Alah wis pirang-pirang dino anakku sarip nondi to yo ya kok gak boleh-boleh. Mbak. Aku ning kene mosok ra ketok. Lho. Kan sarip to anakku gerene nene. Kok ndek ndi ae to, Rip? Aku ndek Bolo Dewa, Mbok. Lho.
Dajan. Ning kono enak lho, Mbok. Piran? Murah-murah, Mbok. Ya pira? Ya nek 7,5 enek. Ya ngene. Biasane aku karo Pak Wijianto rono. Langganan ya Le. Langganan. Kon jare diuber-uber Walanda. Aku diuber-uber, Mbok. Ngono. Totok kono, totok kene, totok gendang. Aduh. Tulung ngono aku, Mbok. Londo. Laper. Wajik waru. Kabeh uber aku, Mbok. Ngono ya, Le. Ndelik ana centonge, Mbok, Le. Ndelik ning ndi, Mbok? Centong. Centong ndi? Kamar. Kamar. Heeh. Enek wong ora? Gak tenan, Mbok. Nek sampe londo rene aja ngomong nek aku ning omah. Ya. Aku tak ndelik dhisik, Mbok. Ya, ndelik ae, Le. Sarep. Iki londo mau kena tumor iki. Ndase. Iki helm. Ndase api nyuburi. Iki helm. Mosok londo. En aku en goleki en sarip. Sapa kan goleki sapa rek? Aku en londo en lurah tambang. Kan londo. Oh, kan tali goleki sarip. En lambemu bosok. En aku en kesini en udah endeng karena en aku enggak kena enco. Aku golek sarip kowe en sapa? Aku, aku mbokne sarip. Aduh gedine. Ya ya. Mboke sarip kok sak sumur bur ngene. En sarip eneng di mboke sarip? Ya. Sarip dek rumah apa enggak? Tak delik ne. Kok jujur men iki. Gene kok. Mbok, mboke sarip Ndara Londo. Mbok, nyapo ngaku. Sarip ra enek ngono lho. Lho. Anake si mbok ki ndak oleh wedi. Oh ngono ya, Mbak. Iya. En kon rene, en sarip en tambah oso. Yo ra. Tandangi le, tandangi le. Maju anake si mbok. Oh. Gini kok sarip Ndara Londo. Sarip. En kowe kirek kowe matamu picek. Londo ngerti matamu picek ya. Masa aku dipisui karo londo, Mbak? Aja wedi. Kalon suwe kumpul barek lurah. Barek lurah karo aku kenyebalane basa londo. Kowe goleki aku. Yo aku wis ana ing ngarepmu, londo. En kowe ngelek-ngelek londo ning kabeh masyarakat matamu asu. Engkang ujung-ujungi masyarakat ya menika sarep. Ngajar kowe. Terus kowe arep apa menika? Heh? Kowe rene arep goleki aku. Arep mbok pateni. Heh. Yo iki adepono sarep ta. Langsung kemawon. Watakipun sarep nggih ngoten niku. Wani kowe karo aku. Enggak. Ora wani kok rene ya. Lah iya. Londone nantang-nantang. Wong sampe londo ki wani. Londone wani ra wani tetep wani. Aku en wani karo raimu. Balane oke. Kowe wani tenan karo aku. Heh. Sing jenenge sarep ora bakal mundur masya londo pira ere. Ora. Matang. Kasih pelajaran. Loh, malas. Menika sakti. Ya, dituthuk kok meneng ae. Walas. Bola londo ning buri tesih kathah Ndara Londo. Aku ora oleh wedi. Ndak oleh wedi. Ngenyek Ndara Londo. Kowe wis wani nutuk karo sirahe sarip. Berarti kowe wis wani. Berarti ki apa? Dadi kowe wis wani. Masa sarep kowe tak tembak mati terus dilangkai iki lho ceritane. Nah, en tembak e. Oh! Wor! Mati. Woi, sarep mati. Aduh. Mbok. Aduh, mbok. Oh mati sih kena jigang. Nah, mari ngono. Yo mati apa sadar? Sarep penopo mati to. Bunga, bunga. Sarep kowe kok mati to, Rep? Anake si Mbok kok mati? Ora apa-apa, si Mbok sik urip. Dilangkai si Mbok ping telu urip nah ya, Le. Urip. Siji. Loro. Loro. Terus maju, maju. Telu. Yo, sarep. Sei, sei, sei. Sei, sei. Hop, hop, hop.
Mbok. Piye? Keme opo, Mbok? Apa? Lah kok iso lowo tok to, Mbok? Perasaanku yo. Suwe ora diendangi pakmu malah lowo tok. Aku uripne. Lho aja mentang-mentang kowe go bedil. Akeh piro, he? Tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung. Sak dumuk awok. Sak dumuk. Lambene. Aja mirang-mirangke. Kowe iso rombongan ludruk sempu budaya. Sempu rawe-rawe rantas malang-malang putung. Sak dumuk bathuk. Oh batuk to, Pak? Aja bawuk. Masalah batuk. Mosok sedumuk bawuk. Sori, Pak, sori. Heeh. Dieling-eling. Sak dumuk malang-malang. Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Sak dumuk batuk senyari bumi. Aja ngantek pisan-pisan muni sedumuk bawuk. Ping telu. Bulat. Masaku. Lanjo. Yo, adep ana sarip tambah oso. Tak bom wecut. Gua apa nih? Lah wes mati, wes mati, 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 mati. Wes leh, mati leh, wes mati, mati, wes mati. Mati, urip neh. Iji, wes. Loro, wes. Lalu. Dengarap lo tak suwi. Diraupi tapi embo eh. Wes. Wes. Mambu jajan pasar. Piye ditembakne ora? Aku urip, he? Eh? Iki ditembakne ora? Aja, Mas. Timbakane aku kena ngono aneh wis aja. Sadae sarep. Yen mangkono, aku minggat sarep urip, aku minggat. Lah piye ta? Kowe tak tembak. Lah kok aku mati. Lah iki londone dhewe kok. Lah iki piye? Wis toh mati sik. Mbok tulung remesane London. Aku jare iki kancaku tulung ana mbok ben urip. Landane nyapa? Mati tak tembak, mbok. Mati. Tulung atamu. Kowe iki musuhku. Ora usah cerewet. Kok sik toh iki kon ngapane? Langkah ana ben urip nek iki kancaku. Oh, urip neh langkai. Terus. Terus. Mandek hisek. Nah. Mbok, mbok. Piye? Iki rada angin. Sing suwi nek pas dhuwur, mbok. Oh, ngono, balene. Iya. Semelah. Siji. Loro. Telu. Urip. Lho, urip. Kaya capar tok lho, Pak. Mosok to, Mas? Bayanganku yo ngono anu. Ketok ora tau dicukur lho, Mas. Dek iki sik tak rondap iki. Mosok dukul nek. Mosok dirondap padahal suket. Sutradara becek. Ah. Pak. Jajal to, Pak, diluk e, Pak. Anu mati. Pak. Lah sampean ndak kerasane diluk. Ah, mati. Pit, jalan kan aku Pit. Ayo Pit. Aku tak weruh caparmu Pit. Mbok sarep. Eh, aku kualat kok Mas, ngawut. Ngono ya gelem wis. Wala dikokono Pit lah kau de Pit. Lah nyapa kok sing. Lah wong kancane roh kene ya pengen roh. Kaya seweneng modele. Mbok sumpah tak tenan wis. Lah kok nyuwabang-nyabang. Apa tak kuwi? Ora nembang to, apa iki jare iki? Nah, nembang, nembang. Nang le. Kanggo segaroh kabeh iki. Yo, kita hidup dengan ilmu. Ilmu. Mudah. Mudah, nggih. Hidup dengan seni. Indah. Indah. Hidup dengan agama. Akan terarah. Pepeling tembange. Yo, kaya apa? Yo, langsung dados. Oh, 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 oh
Oh!
Mas Percil. Nggih, monggo-monggo dherekaken. Ning kudu ngerti karo wanci. Nggih, monggo panjenengan le badhe matur dhateng Kang Mengkugati mekinipun Bapak Kades uga Bapak Kasun ing desa Sempu uga warga masyarakat sedayanipun. Khususe warga masyarakat Sempu sedayanipun mugi diparingi berkah barokah. Amin. Amin. Dipun paringi sehat. Jenengan nggih ngoten sehat. Amin. Sinden-sinden sehat. Sedanten diparingi laris lan laris. Amin. Ngoten niku mawon Mak Cange kula. Lingeten, Nduk, sego kupat, sego liwet. Ora liwat andum slamet. Ayo neruske laku, Nduk. Ayo ndak derekake, Yung. Koko sing duwa aku melun. Neneng kentias sang obaket.